Omyang kumoro sangganing prawadya bala mandheka lawan pindi. Mandheka lawan pindi pok sur tambur myang suling pepanden talutek. Wera. Aku wis batang saka omah. Aku diutus sepundenku Pandhawa, mongko ana sambung rapete karo wong wedok. Kon lamar kon boyong Dewi Asmarawati supaya prapto ana ing negara Ngamarta, wah jan. Mongko Begawan Durna rawuh. Sinuwun Pandhura rawuh ya ngayunake Dewi Asmarawati. Neng nganti aku ming meneng wae ora ngrebut Dewi Asmarawati arep diboyong marang negara Ngastina. Baliku marang negara Ngamarta mesti nampa duka saka pepundhen-pundhen Pandhawa, eh? Kalah cacak menang cacak. Sinambi nyoba ketrimaning uripe Petruk kantong bolong mungsu Kurawa tak tandangane. Sinuwun Mandura maju eh ora bakal wedi ayo. Nek pancen kabeh nampa daing Begawan Durna kene adu arep karo Petruk kantong bolong legane atiku. Lamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya ngong runanggana magawe kelari rawang bang Dora Karto Marmo, yo Petruk. Aku sing tekan papan gini. Wonten menapa kok kula diyoyak karo Sata Kurawa? Petruk rasa dadak tedeng aling-aling. Kowe wani ngembari marang sedyaning bapa Penemban Durna sartaning Kakang Prabu Baladewa. Waktu dina iki aku didhawuhi supaya nyingkirake kowe. Nyingkirake pripun kersane? Kowe gelem bali apa ora? Kula purun wangsul nek kula entuk keterangan babakan Dewi Asmarawati putranipun Dewi Prabu Asmaradewa. Nek kula dereng entuk keterangan tentang Dewi Asmarawati kula nyuwun pangapunten. Kula kepeksa ora gelem bali. Kowe ora wedi karo Sata Kurawa. Mangke riyen, biyen ra wedi saiki ra wedi. Petruk ora tau wedi karo Sata Kurawa. Mula nek sampeyan ajeng nyoba karo ponakan Petruk, monggo kula ladosi. Ning nek mengke Petruk menang karo Kurawa sampeyan do kepirangan aja nyalah karo Petruk. Ora minggat sing arep ing Karto Marmo kendarat dening tanganku. Monggo den kula ladosi imberganing patimu panggawa tak ayoni Ndara Karto Marmo. Oh.
Doro Durmo Gati Petro mundulo ojo gawe gegel ini mana kowe dilanjap dening kala kulawa kowe mundulo Petro aku ngeman kalau kowe ngeman kalau nyawamu gegel gelem budul ciloko cilik lolo gede tekaning pati. Salwangsul kula matur kali paman Sengguni nek mungsuh Petruk niku yen Kurawa dikon mungsuh Petruk niku ibarate kaya dene timun mungsuh duren. Kurawa nadyan kathah namung wujud timun, namung Petruk setunggal wujude duren. Dipun glundungi mesti mboten kanten-kantenan kawontranipun. Kalah, kawon man kula nyemanggaken. Kula mboten saged menanggalan Petruk. Sepriko sepriki kula menika gumun kadang nata kok kalah karo pono kawan karo wujute batur. Kula semanggaken man satama ya kalah nggih pangestunipun kawon. Kowe anak pendhita ampuh ming mungsuh Petro kok nganti kalah nek cara aku isin. Kula semanggaken anggenipun badhe mestani nyatanipun kula kawon nyatanipun kula kalah. Dipun menapak-menapakno kalah ya kalah ora usah dadak. Kula kakehan alasan malah dipaido adik kula malah loro. Piye dur? Lemuk. Remuk, lemuk wis. Lekane ngeleke kale Petruk, Petruk kowe mundula, mumpung kowe dulung dilanjap dening kulawa. Kowe mengijen tanpa luang. Nek nganti kowe engko mungco, kulawa kowe kalah, Petruk ndupak cangkem kula man. Mables. Bles ki ketusuk apa ngantem? Bles. Bres to. Maksud kula bres ning lha iso omong bres dadi bles. Wong genah iso omong bres kok. Wong ajal polo gantang gejloke lemah klekalke terus Petruk mumbul dada kula didak kali Petruk. Lha iso ambegan men kula. Nek mboten kula mesti semaput sumpah pun. Lah terus piye? Pun lo nyemanggaken lo kalah wis wis. Lemuk pokoke awake man. Wih lah dar. Kurawa sapa sing arep maju ana ing pabaratan? Lho, sinipun Prabu Baladewa kok malah ditata-tata kaya arep dikapak. Kurawa sapa sing arep maju? Watak watak. Citraksi. Nggih, Man. Arep mungsuh kurok Petruk apa? Kupit Petruk kantong bolong. Ora gelem mundur saka negara sanus niki. Niki niki di Man. Sila bentar. Sesila bentar. Ngayonake karo asmara asmara semoyo. Asmarawati. Asmarawati. Bebarang mati tak wujuti. Maju oleh lu mukle gandan nek tak kula. Loro Citraksi dada dasar keporo nyoto pepe Petro ngopo kowe Bali ora kula Bali kenapa kowe rasa ngayonake Asmarawati Asmarawati arep dipek karo Lesmana Mandrakumara mumula kowe kalah
Terus nek kula ora gelem ngalah, kowe perang karo aku. Perang karo sampeyan? Ho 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 ho. Oh. Pun mang pikir sampeyan omong ngoten niku. Udut anu wis. Saniki ngeten, dipikir sing tenanan. Dipikir piye? Sing mirsani isih akeh. Bener. Isih akeh. Mongko bar libukan ora do kundur. Betul. Kok kowe kan dadak ngomongke penonton ki maksudmu? Penonton semanten iki wis do mbedhek kabeh. Nek citraksi mungsuh Petro, niku mesti menang Petro. Nek nganti menang sampeyan, penonton semanten iki bali kabeh. Penonton semanten iki bali kabeh gelo, artine gelo. Citraksi kok menang karo Petro ki luwe-luwe mesti ngembet dalange, dalange edan, dalange pekok. Citraksi kok menang karo Petro niku sebagian. Betul. Nek nganti Pak Ratno kagul, sesuk tahun ngarep ora ditanggap meneh. Mergo kagul Citraksi kok menang karo Petro. Mboten napa-napa, sampean menang kali kula ora masalah. Ning taun ngarep ora wayangan, sampean ning jero kotak nganti boso. Ayo. Nggih. Mula sampean rasa mungsuh kali kula, dianggep bae menang kula, penonton puas, sing nanggap puas, sampean bali ora lara awake. Sesuk taune arep nek Pak Ratno kagungan rezeki nanggap meneh, Citraksi pentas meneh. Wah, betul. Bener to? Bener. Pancen aku ora mikir tekan semono. Pun saniki bali mawon, bangane kula kalah. Penonton semanten iki do ado-ado lho niki, Ndara. Ado-ado niki mesake. Do getun atine Citraksi kok menang karo Petro iki do bubar bali do karo gemremeng balange edan pekok. Ora ngerti wayang Citraksi kok menang karo Petro, do getun kabeh. Siji ora ditanggap meneh, loro kucem asmane, tanggapan saya tuduh, saya sudo. Ora ana tanggapan sampeyan bosok neng kotak wiyaga do mrongos kabeh. Wah. Lah iya, nek sampean mulih nyelametke wong pirang-pirang. Petro, pripun? Seseke cake lenggah. Nggih. Aku tak balik. Oh. Lah sida perang. Rak, mbangane aku dadi wayang bosok. Ah. Luang mundur kalah neng tetep kabudayan eksis. Ah nggih. Cocok. Tetep ngrembaka. Heeh. Neng nganti Citraksi menang karo Petro mengko ndak dora merti dusun. Bener. Mula aku tak bali wae ning tetep wayangan lancar. Lancar. Jaluk mana lho. Piye, Cit? Wayangan lancar. Piye? Wayangan lancar. Iki perkara perang karo Petro kok dadi wayangan lancar iki piye? Ngeten, Man. Ngeten. Kula maju. Ketemu kalau PP Petro. PP Petro kula tantang. Ayo. PP Petro, aku tekan kene arep ngelabrak kowe. Terus Petro omong ngeten niku, sapi. Sabar. Ndodoro Citraksi penonton iki akeh. Iki do ngarep-arep perang. Ning nek sampean kok menang karo Petro, kula kalah. Penonton sing do-ado-ado do numpak motor ngebit mlaku lan sak piturute niki bali kabeh. Getun. Mergo Citraksi kok menang karo Petro. Lho, gedene dadi perkara dianggap dalangi orang ngerti lakon, dalangi orang ngerti wayang. Citraksi kok menang karo Petro. Gitu, Man? Mula mbangane gawe kagol wong akeh, gede-gedene mengko sik nanggap kagol, sesuk taun ngarep rawayangan meneh. Kula karo sampeyan bobo-bobosok ning kotak. Ora dienggo wayangan. Krikiti tikus. Luwung kula bali ning kesenian wayang tetep eksis. Cocok ta? Gimana? Kok ora ana watu ya? Munggo ana watu tak kepruk ndasmu modar.
Kowe ku wong Pangeran Pati Kadarnata kok goblokmu. Loh, man. Dititi penggale. Mbangane kula ngamuk Petruk kalah. Sesok sepi nyenyet ora ono pertunjukan apa-apa. Nggih. Rasulan merti dusun do ora nanggap wayang. Napa sampean gelem? Nganggur? Iya, ya. Sisi sinden gelungane do didol. Heeh. Mergo ora ono wayang. Wiyaga-wiyaga ikete dong jamur kabeh do ming do dipepe turut ngarepan. Mergo wayang ora ono mergo kesalahan teknis Citraksi kok menang karo Petruk. Kesalahan sedikit membuat rusak semuanya. Nilang setitik susu sebelangga. Ngawur nek gawe ukara wis apenake dhewe. Nggih napa ten? Nah iya iya. Wis ono mundur ono minggat ten. Loh, ampun Suman, kula niku nggo golek benere kok. Lah iya. Nggih napa mboten? Ha iya. Awulung kula kalah ning wayang sesuk tetep ngrembaka. Sesuk taun arep Pak Ratno wayangan meneh. Merti dusun tetep jalan. Rasulan tetep jalan. Wayangan tetep eksis. Cacat. Cacat. Mbetara kok. Ra. Kukula nggawa rek. Ini mecangkemmu. Loro ati. Hah, wong kok diperingake becik ora kena. Wayangan tetep eksis. Dus tetep jalan. Kuwi bakale kepenak, Man. Lah iya wis ora omongan ro kowe wis. Mudaro. Sengit tenan. Rumah saku Kurawa 100 kok sik petuk 90. Ora ana sing waras babar blas. Dur, nun. Perang oleh. Nggih. Mungsuhe sinten, Man? Mungsuhe Petruk Kantong Bolong Dur. Wo, adar. Petruk ketibal 27. Wong elek nyolok meripat ming batur kok. Ha, mungsuhe Dursasana. Man sekecake kula tak wangsul. Lho. Dur, si. Dur, pun mboten mawon, Man. Wis tekan adoh wonge. Ming mungsuh Petruk kok gilane ra jamak-jamak. Nuwun sewu nggih anak Prabu Baladewa kados pundi lelampahan menika nggih. Jajalan atus kertanin bawah lo. Wah, iblis lanan Petruk. Kantong bolong ketibal pintu lukur mengalai nyolong meripat. Kue derajat yang batur waningnya semana noto manturo Prabu Baladewa. Ece semana noto manturo Prabu Baladewa. Eh, Petruk orang minggat kereta yang dulu tadi apa? Sing majurak dudu pegawan Durna ning Durna ngendelke sinuwun Mandura. Wah, bengok-bengok saka kadohan. Weh, Petruk Kantong Bolong ora gelem minggat. Iki nata Mandura Prabu Baladewa tandang ana. Dianggep Petruk ming wedi digetak kaya ngono. Petruk kulino disenggara macan. Petruk kulino digetak-getak wong ning dalan nek digetak nata Mandura nek liyane dewe dinaing Petruk. Ayo, iki anake Semar, Prabu Petruk Kantong Bolong regane ngene. Panusmaning jajalan atus kertaning bawana iblis.
Wah, kowe batur nek kok kemewat ucapmu kok ngregem jimat kowe wani ndelat wis abang barat. Kowe ngerti ora? Iki sapa? Iki sapa, Petruk? Lho, iki pitah karo jenenge dhewe kok lali iki? Iki lah sampean niku sinten? Sampean sinuwun Prabu Baladewa, gene ngerti? Nggih, kula ngertos. Kersane pripun? Kowe bali. Kula diutus pepunden Pandhawa lho, Ndara. Neng nganti kula mboten entuk gawe, saura-urane cilik entuk kabar. Pripun kabare Dewi Asmarawati? Pikantuk kula boyong wonten negari Ngamarta menapa mboten niku kabar sing gumathok kula aturke pepunden kula para Pandhawa. Nek kula entuk kabar kula purun wangsul ning gandeng sing dawuh sampeyan, sampeyan ora nduwe wenang nundung karo Petruk wong kula niku teng negara Sela bentar. Sing duwe wenang niku Prabu Asmaradewa. Nadyan kathah-kathah pangandikanipun Sinuhun Prabu Mandura mboten ajeng kula agem ning nek sekelimah ngandikanipun Sinuhun Prabu Asmaradewa. Badhe kula candhi engko jiman. Lho yen kono kowe wani karo Baladewa. Petruk tutuk watu sirahmu mudhar kowe. Kowe nirake Baladewa. Sampeyan iku senengane wis nesu sikik kok. Ora gelem ngrembug kanggo cara bedamen dirembug sarana musyawarah. Ngerti-ngerti anggere ana masalah, ana masalah terus. Lha yo Prabu Baladewa. Iki nata mandura Prabu Baladewa. Iki Prabu Waneng Pinto, Wasi Jaladara, jajan ora bayar, utang ora nyaur. Dapurmu. Kowe pokoke saiki bali. Nuh, kowe bali. Nek kula mboten bali, kowe wani karo aku. Nuwun sewu, kula tetep mboten ajeng wangsul. Mbahane kula bali didukani karo Pundhen Pandhawa, luwung teng riku kula modar kula wujuti. Lho. Wani tenan karo Baladewa. Eh, lah nyuwun pangapunten lho den sak gedhakan niku kula paksa wani. Ora minggat karo maning Baladewa. Kuat nadai Kiai Nenggol aku meguru selawe taun karo kowe, Petro. Mati dening aku. Sabar, Gir. Sabar, sabar. Marwa sing sang manggiat kurdo manggiat kurdo kal tekaping iriko sang pinarwoso ngung iriko sang pinarwoso ngung kula aturi sabar. Sinuwun Prabu Mandura kula aturi sabar. Sinuwun. Sampun ngantos dipun alang-alangi. Petruk saya ngias marang ingkang putra Panata Mandura Prabu Baladewa. Petruk saya ngece kalian kula. Petruk badhe kula tegeli. Menawi ngantos kateman mekaten ingkang getun panjenengan piyambak. Jer nyatanipun panjenengan menika tasih sedherekipun para Pandhawa, tasih pepundhenipun para Pandhawa menawi ngantos panjenenganipun Sinuwun Prabu Mandura menika nyikara dhateng Petruk. Menika mangke saged kula westani kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Mila perkawis menika kedadipun rembak. Kula ingkang badhe dados rono supados sak mangke mboten wonten ingkang kula anggep banci ndemban siladan. Sedaya badhe kula sami panjenengan ugi dayuh kula, Petruk ugi dayuh kula. Lan saparipun Sinuwun Asmaradewa kados pundi? Nalika semanten kula merpeki dateng anak kula. Inggih menipun Asmarawati. Sareng anak kula dangu sinten ingkang badhe jatuh minangka dados jatuh kramanipun piyambakipun menika mak mboten milih-milih dateng calon guru lakinipun. Namung wonten neruba pepanggil syarat pinanganten putri. Lho, syaratipun menapa? Syaratipun menapa sinuwun? Waton temanten kakung saged batang cangkriman ingin dipun aturaken anak kula pun Asmarawati menika badhe dipun ladosi
wonten ing Madyapada prapteng delahan sinuwun mandura. Sri Baladewa Narpati Twinareswara Kresna Kalangkung. Kalangkung tresnanira marang Dyabanon Cinawi. Om. Jagat maisane ngubutura wayaptara jagat. Waduh. Diwaji semban kula. Sinuwun Prabu Asmara Dewa. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene jeneng andika saged nengahi perkawis menika. Malah samangke kula nyuwun pamit wangsul dhateng negaring Astina angombyong sowanipun pinanganten kakung. Supados saged ambatang cangkrimanipun ingkang putra-putri inggih menika wonten Dewi Asmarawati menika langkung prayogi sinuwun. Sinten ingkang saged kundur sarta angombyong sowanipun pinanganten kakung menika sakmangke ingkang badhe tinampi pasuwitanipun saha anak kula badhe ngladosi dhateng piantun kakung menika kala wau sinuwun. Kula nyuwun pamit. Nggih, ngatos-atos. Sembah kula katur santawa Begawan Duna. Nggih, mangke badhe kula aturaken kula nyuwun pamit sinuwun. Nggih, sinuwun mugi-mugi lebeta ing karya. Apa kula mboten benten kalih menapa sampun pendengan ngendikaken sinuwun Petro ingsun nalindra ora kena mban cindhe mban silaten semono go sira bali marang praja Ngamarta sapa ingkang tinuding dening para Pandhawa bakal mengku garwa anakku Asmarawati tumuli aturana tindak mrene lan batang cangkrimane anakku wadon. Oh inggih, ya ngono Petro. Oh inggih, nggih matur sembah nuwun. Nah ingatan kula badhe wangsul dalan kula sampun pikantuk keterangan babakan ingkang putra putri Dewi Asmarawati. Iya, Petro aja kaya bocah cilik. Dinon mapakarga suta. Teka pira Kresna Parto maneger sakti nira Gatotkaca wonten timbaran. Kaget kaya tak awe. Nggih, nedhengipun mapan wonten ing ngawang-awang. Sumerep dhateng pengawinipun Kanjeng Wuh Indrawati. Ngger. Iki mau panjanjuring negara Ngamarta ngrembug gone bakal mboyong marang Dewi Asmarawati. Mongko pamanmu Bumira Tawu ya kuwi sedewa tinuding kudu garwa kalawan Asmarawati sebab Asmarawati kuwi dudu wong wadon sembarangan nanging gembol kanugrahan lho iki. Nanging pamanmu ora gelem. Tak jaluk gawemu ya Gatotkaca barengipun. Pamanmu yaen cegaten dalan. Yen wis ketemu kowe matura yen to ingkang batang cangkrimane Asmarawati kuwi sedewa ning sing daup kowe. Estu napa? Kose. Aja kesusu kok njur estu. Kowe meng samudana, mengko yen cangkrimane Asmarawati wis kebatang dening sedewa, ora-orane Asmarawati gelem ngladeni wong liya, mesti ngoyak pamanmu. Lho iki ngestakaken dawuh. Wis ngerti to, Kang? Sawun. Sing langit kelap-lap katon lirgin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur
Paman kula nyuwun pamapunten, kula ingkang nyandhet tindhaipun paman. Gatotkaca, nggih. Kowe arep ngopo? Hm? Kowe arep ngopo? Apa kowe diutus dening pundhenmu Pandhawa supaya nyegat lakuning Sedewa? Tumuli kowe ngrudha peksa karo aku. Aku mbok boyong marang Bali marang Negara Ngamarta. Aku ora sudi. Aku mau. Aku ora gelem dhaup. Yen aku tekan Negara Ngamarta mesti bakal dipeksa dening para pundhen Pandhawa. Kudu dhaup karo Asmarawati kentepung wae ora kok nglakoni bebrayan iki terus dasare apa? Hm? Kowe kudune iso mikir karo kanca. Nyuwun pamapunten. Sampun ngantos duka rupiyen kalian kula. Menika wau Kanjeng Prabu Ndarawati manggi ingkang putra pun Gatotkaca. Lho. Kok Prabu nemoni anak lanang kasinggihan. Dawe. Kok ora Kanjeng Prabu paring dawuh Gatotkaca gandeng pamanmu Sedewa ora gelem rabi. Mula kowe sing kudu dawuh. Kowe ora guyon lho. Kowe ora guyon, kowe aja ngapusi wong tuwa. Mboten saestu. Tenan? Iya, saestu. Lah wis yen pancen kowe sing kudu rabi. Kono mangkato ning negara sira bentar. Nyuwun pamapunten, namung kula mboten saged batang cangkringanipun Asmarawati. Menapa Kanjeng Paman kersa mbantu kalian kula? Aku kudu mbantu apa? Panjenengan ingkang batang kula ingkang rabi. Lho. Ngono? Iya. Ning iki ora dolanan to, Nggih? Mboten. Petruk saksinipun. Bener apa ora, Petruk? Ora. Anu bener. Nun ngapunten, nun ngapunten. Makler e. Kok ngerti-ngerti terus didangu ora. Nek pancen tenan tak batange cangkrimane. Nanging sing rabi kowe lho, Nger. Iki. Tenan lho. Iki saestu. Ayo tutung pun paman. Monggo kula dherekaken paman. Sesumbar lindu bumi kuncing kumaludhuk kuntur ketup nang brul mbek meong tergelung senguk wong ayu ayune dipek dhewe biyo biyo wong wadon kok kaya ngono wujutane iso gawe-gawe rongeh penggaling Raden Lesmana Mandra Kumara. Minujeng rawuhipun Raden. Slamet niring sambikala. Punten menapa dene paduka Raden rawuh wonten ing Taman Negari ing Sela Bentar? Asmarawati wonten dawuh. Jarene kowe duwe cangkriman. Apa mbok anggap Lesmana ki wong bodho? Apa mbok anggap aku ki wong Bento, aku anak ratu ngelmu kawruhku wis kebak, kowe arep gawe cangkriman apa? Pak Boletos, tapak kebo sikile 100. Lenggok sunder. Malinge menggok asune nyander. Lek lu telek nang alu. Lek lit. Telek didulit. Ayo kowe arep gawe cangkriman apa? Sanes menika Raden, kula namung betah mangertosi ingkang winastan sandhanganing raga miwah sandhanganing jiwa menika menapa. Wo. Dos pundi? Sandhanganing raga kuwi ya bathik karo kathok sing larang.
nganggo gelang, nganggo kalung, sarwa mas inten mutiara kuwi sandangane raga. Wong sing sandangane apik, penganggone sarwa becik, kuwi mesti kajen keringan kuwi sandangane raga. Yen sandangane jiwa kuwi ya kuwi apa ya? Ah, oh, wis ngono ngawur wae wis ngono ngawur wae engko ra mbok menawa bener. Aku mbiyen tak awur ya bijine 6 ya nyatane ya munggah. Wis diawur wae diawur. Sandanganing jiwa kuwi wujud kapinteran lan katekunan gone madeg minangka titahing Gusti. Ngono. Ya meng kaya ngono. Wis meng kuwi bener apa salah Asmarawati? Mboten wonten ingkang cocok kalian menapa ingkang kula kajengaken Raden. Edan. Lah terus inggih kados menapa ing sampun dados sayembara sinten ingkang mboten saged mbatang cangkriman kula. Tetep mboten badhe saged mboyong dhateng jasad kula. Edan yang pripun? Niki Asmarawati mboten purun dipun boyong tegese kula kalih sampeyan mundur teratur. Wangsul teng negara Ngastina gagal meneh penjangkanipun menapa yang mati kula. Oh, sing sabar ya putu. Ya bala Pandhawa mbiyok gumulung mangung siring sata Kurawa ing apa iki ngaran Asmarawati kasinggihan mekaten Raden panjenengan sinten aku Raden Sediwa ingkang wingking aku Gatutkaca wonten menapa dene rawuh wonten ing Taman Negari ing Sila Bentar. Ujaring utusanku jare putri saka negara Sila Bentaran majaning Prabu Asmaradewa nganakake sayembara cangkriman. Sapa ingkang iso mbatang cangkriman bakal mengku garwa kelawan sliramu. Ngono to? Kasinggihan mekaten. Lah iki ngene. Aku ku duwe anak lanang jenenge Gatutkaca ya sing mburi ku iki. Mongko iki durung nglakoni daup tegese kepengin daup silaning akrama. Mula dina samengko aku njaluk karo Dewi Asmarawati keparenga paring cangkriman karo aku mengko aku ingkang batang ning nuwun sewu nek iso kebatang sing rabi dudu aku. Lajeng sinten Gatutkaca? Piye? Sarujuk apa ora? Nggih namung kula kantun derek waton panjenengan saged batang cangkriman kula. Mara cangkrimanmu apa? Sandangan raga lan sandangan jiwa menika wertinipun menapa? Yen peneraja mingger yang kepengko aja minggo. Inggih ngestaken dawuh. Siji, sandangan raga kuwi dudu Brana Picis, dudu busana wastra Bludru Sinesotya babar pisan dudu. Sandanganing raga iku solah bawa, tingkah laku, tindak tanduk, munamuni saben dina iku sandanganing raga. Kabeh mau kena kinarya gesang ana ing alam donya kuwi sandangane raga. Bener apa ora? Aduh Raden, cumeplong raos sing manah kula. Dene menapa ing kula kajengaken jumbuh kalian pangandika waduka jagat dewa Bathara Garudakaca? Wonten dawuh. Wis ana trontong-trontong kepadhang kowe mengku Asmarawati. Matur sebaru. Selak mboten kiat kula. Ora kuat ngopo? Nyawang biayi putri kok ayune kaya ngono. Sing sabar, ming kurang siji tak batange cangkrimane. Nggih, dipun rada dipun sesekaken mawon. Iya kusike to. Ingkang angka loro sandanganing jiwa. Sandanganing jiwa menika menapa? Sandangan jiwa iku cipta, rasa, budi,
lan karso cipta iku kang nenimbang samu barang rasa iku kang nenimbang samu barang budi kang ngeremake samu barang karso kang nindakake samu barang ya iku kang nindakake sandanganing jiwa bener apa salah? Coba ingkang salah jengipun katresnan menika wonten pinten ana loro menapa kemawon katresnan mirunggan lan katresnan sejati katresnan mirunggan menika menapa wong sing duweni rasa tresna nanging tresnane ora sejati tegese ora lahir batin mung milik karo sing diduweni upama sing lanang kuwi tresna karo sing wedok milik karo bandaning sing wedok semono uga kosok baline sing wedok tresna karo sing lanang mergo milik marang bandaning sing lanang kuwi katresnan mirunggan ora lahir batin lajeng katresnan sejati menika ora ana ing kengungkuli katresnan ing ibu kelawan anak kuwi katresnan sejati dituku nganggo apa wae ora bakal iso dijoli nganggo apa wae ora bakal iso Asmarawati Raden Raden matur sembah nuwun Raden kose bareng wis tak batang kok kowe nyedak karo aku. Wangune kowe arep ngerangkul lungayaku. Ngarep awakku ora iskondo karo kowe to. Sing batang aku ning sing Rabi Gatotkaca. Mboten. Kula mboten saged badhe nglampahi menawi kedah Rabi kalian Raden Gatotkaca. Tuwin langgati Raden Gatotkaca jrengkeng saged batang panjenengan rabine ya karo sing batang cangkriman. Kose ning mau aku rak wis kandha karo kowe sumangga anggenipun badhe paring dawuh ning kula tetep kedah kalian panjenengan kosek kulup garuk kaca ngger wis tak batangke kowe rak olah edan malah lunga bocah iki wah mati aku Raden panjenengan wong edan kowe. Mundur menapa? Jarine kowe sing arep rabi kok kowe lunga iki apa? Kula menika ngawasaken dhateng pun Asmarawati menika mboten kiyat. Piayu ayune kaya ngono trimah medal Jawi. Kowe tak kandhani to, wis iso tak batang cangkrimane. Merowe iki saestu. Wis. Asmarawati oyak-oyak karo aku. Lho, sing rabi kedahipun kula. Lah iya aku tak ndelik iki Asmarawati tandang ana kono aku ora iso karo kota. Raden, ono wa. Panjenengan Raden Gatotkaca. Iya. Kula kedah madosi Raden Sedewa. Kanjeng Paman ora bakal kersa dhaup karo kowe. Sing rabi aku dudu Kanjeng Paman. Kula mboten saged nglampahi. Ora iso nglakoni sebab apa. Krama kula mboten tresna kaliyan panjenengan nanging kula tresna kaliyan Raden Sedewa. Kowe tresna tenan. Saestu lahir batin. Lahir batos. Yen Kanjeng Paman sedo. Kula nderek peja. Yen Kanjeng Paman nandang rugo tegese lara. Kulo badhe nderek sakit tresna kulo lahir batin wonten pundi Raden Sedewa neng kono oyakan kono Petro aku tulungono, Petro aku tulungono. Sabar. Enten apa? Aku doyak-oyak Asmarawati, Petro. Lah mergane napa? Mosane iku penak lho mengkari geleme kok. Emoh, aku ora iso nglakoni. Ayah. Ora ya suwe-suwe iso. Petro aja tak bu. Ya aduh, ora sak gegem nek jabut iki. Njur sak gegem ora. Panjenengan gila kali Dewi Asmarawati. Aku gila, Petro. Lenggah mriki. Ndelik teng mburi kula. Iya.
Nguyak tenan Petruk. Ah umpama edok niku nek pun seneng nonton niku. Nguyak terus pokoke ora pati Petruk ana urung kecekel. Iya, aku tutup ana Petruk. Nggih, nggih. Pun mboten sak kuwatir. Ora, aku ora kuwatir ning aku tulung ana lho Petruk. Omong ana wis dewa ora ana. Nggih, pun siap-siap. Menika sinten? Apa Raden Gatotkaca? Mbah Raja Turan. Kula Petruk. Petruk nate sowan Kang Rama. Raden Setiwa wonten pundi Kelurah Petruk? Lah kula mboten ngertos. Panjenengan kok ngoyak Raden Setiwa kaya babon kok ngoyak jago ra wangun. Ya ben wong tresna kok iso ora peduli wangun apa ora sing mikut gati aku ngoyak pokoke. Walah. Tresna tenan, tresna tenan. Tru. Hmm. Kula ibu bojomu. Apa? Kala. Yo. Ana apa yo? Kuwi lah wedan Petruk malah lunga iki lho. Aku tulung ana Gatotkaca kowe aja gawe wirang. Kowe aja gawe wirang. Aku wis wegah dhaup karo Asmarawati, aku ditunda lunga saka negara Ngamarta nek aku bali. Aku gandeng renteng-renteng karo Asmarawati apa ora wirang bebarang. Aku delikno Gatotkaca, aku golekno papan sing primpen. Paman kula simpen wonten Kancing Gelung kula. Kancing Gelungmu? Iya, kula tri lenggah wonten ing Kancing Gelung kula, paman. Asmarawati. Kula wonten dawuh Raden, ora usah ngoyak-ngoyak. Aku ngelingke karo kowe. Kula mboten peduli. Mboten badhe leren menawi tresna kula dereng tinampi dening Raden Setiwa. Tetep kula badhe madosi Raden Setiwa. Kowe iki wong wadon apa ora isin? Kula sampun mboten gadhahi raos isin. Menawi nuruti dhateng katresnan kula nyatanipun ingkang saged batang cangkrimanipun Raden Setiwa. Kula badhe tetep nderek Raden Setiwa. Ora manut karo aku mentolo karo kowe. Menawi badhe mecahi dhateng kula-kula semanggaaken. Iki marganing patimu. Sinandhak dening Sang Gatotkaca. Nalika semanten sigra den lebetaken wonten ing Kancing Gelung. Raden Setiwa ingkang wis rumiyin kalebetaken wonten ing Kancing Gelung krana mlajar-mlajar tebih karaos sayah. Milo katingal sare kepati madaning Kancing Gelung. Dewi Asmarawati mulat Raden Setiwa sare madaning Kancing Gelung pun Raden Gatotkaca sigra nututi sare. Kepareng ing jawata kekalih nglilir saking anggenipun sare. Wis kepareng dadi jodho dhaupe renteng-renteng karo runtungan mandhap saking Kancing Gelung ing Sang Tetuka. Mandhap saking Kancing Gelung sampun kekantenan asta kaliyan Dewi Asmarawati. Lah ya wis piye meneh mung jeneng wong doyak-uyak kene ora pasrah. Ya ora ngono, ya wong nyatane ya wis jodho kabeh. Petruk. Nun. Nggonamu eneng ora? Napa? Wong lanang sing maune wegah ning sidane gelem. Oke, oke. Klebu kula barang niku.
ono panunggalane ono jebul kene ya ono sampeyan niku nyemoni niki ora sasuk wonten niku mbok ajenge ngene kagol penggali Malang Rekoso lho ngene sing kakung moh meneh sing wedok nguyak-uyak meneh sampeyan kali kula dadak mlayu-mlayu ngalor ngidul iya Petruk nggih pun mantep wis Petruk syukur watuk kok dikelirke. Ora apa-apa, mulo watuk tenan kok ya. Syukur nek pun madhep mantep. Iya, Petruk, nggih pun nyatane ngendikane Sundarawati, Dewi Asmarawati menika mbeta kanugrahan. Ya muga-muga iso ditampa dening Ndara Pandhawa. Iya, ngono kawan. Nggih. Gatotkaca ngaturke panuwun ya, Gatotkaca. Sami-sami mboten dados menapa. Mugi-mugi Kanjeng Paman ugi atut runtut anggenipun mangun Bali Wisma tuwin bebrayan kalian Kanjeng Bibi Asmarawati. Muga-muga mengkono Gatotkaca. Wis diwengku garwa karo satriya bagus branyak pasemone. Aja lok kelangan lak colong Dewi Asmarawati. Hei! Waduh, gatel apa? Gatotkaca. Bibimu ilang Gatotkaca. Garwaku Dewi Asmarawati ilang. Menyang endi Gatotkaca golek ana Gatotkaca tulung ana aku. Lenggah Prayogi, Paman. Guna aku balik no, ora bakal lak balike. Aku tresno karo kowe. Kowe kudu dadi bojoku Asmarawati. Aduh. Murup sak tebok dadane Gatotkaca wis apa Prabu Gendro Swarawati Jaluk Asmarawati gimerdasmu wah mati dene aku padha surak mawurahan manengker gumuruh Pandhawa kelakon mboyong putri saka sela bentar kasinggan mekaten kowe Prabu mboten badhe nggadahi niat menapa-menapa kejawi namung ngalap wahyu ingkang kinandhut dening Dewi Asmarawati ya Yai Kresna sapa sing dadi jatuh kramane winengku kadang paduka ing bumi tawu pun sedewa ya pun ngakang melu mangayu bagya Yai Thank you.
Udara aku paten ana. Aku wisen ora iso ngrabek Kresmana Mandra Kumara. Undur menyang Sukolimo. Oh. Arsa madangi jagat tumungo-mungo paneng sak pucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mikolan gunung gunung Ndara Setiwon kelampan daup mugi-mugi tansah manggihya katentreman kebagas kewarasan kawilujengan saha kesarasan lan tansah tresna asih ngantos dumugi puputing yuswa ya Semar purnaning gati sura sudra janing kang ratsu brasut kaping kula darmastuti rahayung sami makarya rahayu ingkang samya pinanggih kula nyuwun pamit matur sembah nuwun ingkang sakalangkung kathah.